Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan arep masak nyang masjid tinggo ketakbiran nggo bengi lur. Lah iki wedhuse wis dibeleh, wis diirisi karo bapak-bapake, lah ibu-ibu engko tinggal masak. Lah iki persiapan bumbune ya biasa, brambang, bawang, miri, tumbar, merica karo bumbu dapur ya laos, godhong salam ya godhong jeruk, kunir dan serai. Pripun ngene jenengan takbiran kali bersolat Id enten acara apa lur? Niki namung acara makan bersama mawon kali besok paling halal bihalal ngoten. Nggih langsung ke masakan. Niki bumbune wegang gerus dadi kula coper mawon. Niku balunge dadi setengah ember, kayak niku tengklenge kali ndase lagi diklopok. Niki daginge dadi sawajan wedhus sitok lur. Lah niki apa klaos kali serene digeprek, kadong salam kali godhong jeruk nggih bumbu dapur. Lah niki tumbar kali merica kula gerus mawon enten gen lemper ya lur. Atuk kula kathah mericane lah mergane nek saat apa jenenge nek iwak wedhus niku nek mboten pedes masak ngono kok mboten sip. Lah niki pun dadi bumbune garek dicampur kali daginge diuleni mentah ngeten iki ya lur, mengke terus digodhog kali santen. Lah niki ndoke pun diucaki mengke mboten maem daging wedhus ngangge ndok ya lur. Nggih pun siap sedanten ndoke niki lalapane mengke masalah niki ditongseng dadi ngangge timun, kubis kali tomat. Lah ampun mateng daginge nggih pun lur. Nggih, selamat Hari Raya Idul Fitri ya lur. Mohon maaf lahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum. See you.